Wong seneng-seneng kok entuk dhuwit, kuwi sing kudu disyukuri kaya ngono kuwi. Lah sing ngantuk-ngantuk niku napa nggih seneng, Mbak? Kuwi ora ngantuk kuwi menghayati ngono lho. Hayati. Urung-urung nyampluki kancane kok iki ora. Winong iki ora. Iya. Iki lho Nduk sampean iki nembango sesideman iki. Pamundhut ngono ya. Sing apik ya Nduk ya. Nggih. Kaya aja kalah walaupun ada Mbak Silvi Kumalasari ning sing tak anggap Silvine Madangkaraki sampean. Iya. Jenengan asline salting to Pak wit wau, Pak. Jenengan Sopo? Jenengan. Lah masalahnya apa kok salting? Lah enek wonten Mbak Silvia. Weh, kowe kok ngerti weh? Grogi ta jenengan wau Ayo iki lho keter lho tanganku. Ayo. Lah piye mendina ndelok TikTok iki terus kok ayo. Ya apa? Ya tetep awakmu ya apik. Becik ayo. Coba kowe dadi bintang tamu harian iki. Ayo. Ayo. Bawane ya komplit ya Nduk ya. Nggih. Iya. Ngono ora kedawan to kuwi anu apa jenenge? Napane? Kuwi lendange semone ora kedawan to. Mboten nih lah teng napa? Kok ketok keluar kelawer. Tak sawang kok kene kaya Anoman nggo buntut to. Mboten. Iya. Mboten lah sedaya nggih ngoten lho, Oh Pak. iya, apik. Dandang gula meneh ning Genti Slendro iki. Ayo. Coba nggih. Ayo. Ya Nduk, Winong. Wiwitane anterek sang priya bagus kang olah budaya sawan menyang kutha gedhe. Lek ora syukur ki piye to nong. Delok to, sampe nembang piyai sakmene mbiyane kabeh nyawang sampeyan. Kuwi dadi energi yang sangat luar biasa. Urung sing ning YouTube ribuan penonton mirsani sampeyan. Mula lek dadi sinden aja sok sambat, dadi sinden kuno aja ngono. Diniati ini adalah pengabdian kepada nusa dan bangsa. Sinden ki apik, Bu Kesi mergo iso nyinden pernah keliling 5 benua di dunia. Lho kaya ngono kuwi. Sampeyan ya ngono, iso numpak pesawat, iso ragat kuliah mergo nyinden to. Lah iya, dadi sindene cucuk timbangane drep. Iya. Nggih, Pak, siap. Pangestunipun nggih, Pak. Iya, tak mangestuni banyu mili grojokan, Pak. Ayo ngono kuwi. Dene ngenyek, mboten Pak. Drep niki wis sae. Lah rene wong drep, wong mangan sego reneng. Ha iya, nggih. Heeh. Ya nang. Bentur terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir. Karo mlaku-mlaku rono ngono lho nong ben ngono panggunge jembar kaya ngono. Nah, iki bapak-bapak kuwi ya kepengin mirsani karo sampean. Ngapunten nggih, Pak, kula teng mriki. Oh, lumayan kena nggih vitamin. Ayo. Malah vitamin ora. Ya, Nduk. Swara kurang permana ning wasis
tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Ki Suryanto Karanggedhe ya kepareng monitor menika kepareng paring WA kalian kula nderek ningali saking griya Mas kalih titip anak kula nggih tasik balita gampang tiba Mas niku malah balita ora iki ugi salam sungkem dumateng para pepunden dalang Ponorogo Mbah Yatno Pak Manto Pak Sento iya lan ugi sanes-sanesipun ngono ya nduk nang angung marang bendera tiah sules tio pijer ngincangake engko garape ditayubke kaya rengu wingi kae. Wah iya men seger ya, Mak. Lek winong pas iki. Ya. Ya nduk entekno. Heh? Tulung akungan nggih. Tulung akungan? Nggih. Sing piye kuwi? Nggih sing tulung nanu. Oh, nanu. Mana nih kalau? Nanu. Oh, anu ning engko ndangdute to? Anu nih nggih, tayupe maksudnya gonggo mino. Oh, oke. Ngoten lho, Pak. Sing anu ketok nanu. Ngoten niku pokok. Ya wis manut awakmu. Heeh, kono wis. Tulung kula diseneng-senengne nggih, Pak. Tenan lah kon nyenengke kowe wis pancen wis. Kuwi kewajibanku no. Ben ndak galau. Ah iya. Aja nganti galau eman-eman ayune kaya ngono galau. Ayo ngono. Yo, masuk. Terus no sesideman
biasa. Suarane apik, bocah ya cantik. Jogete ya luwes. Ayo pancen tuntutane jaman ngono kuwi kok. Bener pancen kaya mengkono. Yo. Saiki genti ngaturake bintange bengi iki. Ayo, coba kaya apa nggih. Nah, iki apa mau gelem ngegrup ning Madangkarane wah mesti. Kanca-kanca mesti seneng banget. Ayo coba. Ben mimik sik lah. Piyayi lek putih iki unjuk ngono iki banyune ning gulu nganti ketok njaba. Ayo. Pelok ta? Ya, tak tang. Ayo. Mbak Silvi Kumalasari coba kaya ngapa? Yo. Meneng, Mbak. Yo. Jujur bloko suto blak kotang terus terang Mbak Silvi, aku adalah salah satu fan berate jenengan. Nah, timbane ngapusi kan iki jujur ngono kuwi, tenan. Lah kok sak kula lho jenengan ngefan kula enten apane lho kula, Pak. Loh, sampean iki aja merendah. Sampean iki nek merendah ngene kaya dene kae lho pari sing wis isi kae lho. Pari iki lek isi kan saya ndingkluk. Ning aku yang terus sampean malah ra ndingkluk malah saya ndangak aku kaya. Ayo. Tegese pengen nyawang kaya apa budayane jenengan ngono lho. Panjenengan ngelem kula ngoten niku kula bingung lho. Lah ngapa kok bingung? Lah kedahe kula pripun teng mriki enten garwane jenengan lho Bu Kesi lho, Pak. Lek teng wayangan ngeten iki kula pun diliarne kalih Bu Kesi. Nggih. Liar Bu niki, Bu. Dek Silvi. Pripun? Tenang wae. Sampean ning panggung niki bebas mawon. Los. Ngoten. Tenan ngendikane Pak Cahyo. Lek ning panggung niki dhewe wis tak liarke tenan Dek. Los pokoke. Ayo. Sampun dijinak nih ngoten. Malah padakne kewane dijinake kok. Ayo. Mungkin lek nek teng griya jinak ngoten nggih Bu nggih. Nggih, ngoten niku. Kula niku pertama kali niku seneng kali jenengan nembang ninggal katresnan. Walah niku kula suwet kali bentino. Kula niku ajeng bobok, mboten nyetel niku. Klisikan, mboten iso turu. Oh ngoten. Ajeng mangan niku to. Lihat mboten nyetel niku, keselak terus Mbak kula niku. Keselak. Nggih, tenan nggih. Estu. Ngoten nggih, Pak. Lho jenenge napa niku Kaprawasa dewaning budaya ngoten niku. Nggih. Mboten kok terus kula secara pribadi cinta kali panjenengan. Mboten mungkin. Mboten mungkin jenengan gelem kali kula. Ngoten niku lho. Mboten Eram. Eram ya Dek Silvi. Lho nggih lho Bu. Beh, tenan iki bojoku bengi iki jan ngirangi. aja ngirangi, garangan ngono lho. Wis to. Iya. Kok iso tetek-teteke atine lho ngomong ngono nek bojone ning kono ngelem-ngelem wong wedok ya kiten ana tekanmu tak sampluk parut lho. Nggih Bu, leres. Kula lene dados jenengan nggih ngoten Bu. Mangkel kula Bu, pun jenengan garap mengke. Mboten ngoten. Ngene lho Bu Kesi. Pripun? Mbak Silvi lagi pertama kali gabung di Madangkara gitu. Kita buat tamu ini nyaman dengan kita. Carane membuat nyaman harus kita digrapiaki, dihormati, dihargai ngono kuwi. Oh iya Dek Silvi, maafkan Bu Kesi ya Dek. Lah lek nganti upamane aku langsung kasar, Silvi opo kaya ngono? Rupane ayu, aku seneng ngono kan kleru gitu. Kleru to. Lah dilokne mesti kapok ora gelem melok awake dhewe ne lek dialembono supaya lebih dekat. Nggih. Antara kita ngono kuwi ya. Ngono. Nggih, matur sembah nuwun Bapak nggih. Wah, aja bapak tuwek banget aku.
Lha pripun, Om? Om. Nggih, ngoten nggih saged. Nggih, bener Bapak wau. Mergo niku tinggi rambu-rambu nggih bates nggih garis. Ayem. Kedah enten garise nggih, Pak nggih. Nggih, ngoten niku. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Monggo Matur sembah menyapa nuwun, para Ibu. lenggah nika monggo, Pak. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu kagem sedaya mawon para warga Melarak Ponorogo. Gontor. Gontor. Nggih. Gontor Ponorogo. Matur sembah nuwun rawuhipun Pak Bu ingkang sami tumplek blek dados tunggal teng mriki. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah manggih karahayon. Amin. Tumplek napa, Mbak? Tumplek blek. Ah iya, tumplek blek. Apa to tumplek blek iki? Dados tunggal wis dadi siji ngenten lho, Pak. Dadi siji ya. Niku nganu to, kata-katane Bu Kesi nika teng pas teng YouTube kula ningali lho kok apik. Kata-katane tumplek blek akhire tak contoh. Oh, alah nggih. Nyontoh sing apik-apik mboten Lah napa-napa. nggih, sae to Pak niku. Sae, ning Bu Kesi ngoten niku sing ngajari kula asine. Nggih, ngoten niku. Dadi lek jenengan kudune matur nuwun mboten kalih Bu Kesi ning kalih kula. Nggih. Nggih Pak nggih. Nggih sami-sami. Alah mbuh aku iki. Aku iso bingung dhewe, iso bar apa ora wayangane kaya. Wes. Panitia le pinter golekne bintang tamu wes jan iso. Nggih, matur sembah nuwun ugi kagem panitia. Wis jan kompak Pak panitiane niki wau. Kompak nggih? Nggih. Lah kula niki wau ngepost enten ping kalih lho punan. Ngepost ping kalih? Nggih. Ndandak entak ngoten. Mboten kula bidal saking hotel niku dipostne teng griyane Pak. Sinten mau, Mak? Mas Bowo. Nggih, teng riku kula ken maem. Nggih. Mas Pak Bowo matur sembah nuwun. Lah nika piyaine. Nggih, matur sembah nuwun. Mesti mau ngejak foto kalian jenengan mesti. Oh, Nggih. oh mesti pengen panitia pengen foto kalian jenengan. Ojo kok panitia kula pengen. Lah ngoten niku. Terus Mbak terus. Ini hanya untuk penyegaran. Nggih, terus ditawani maem kula Pak, Mbak nyuwun napa? Sate kambing napa sate ayam? Kula ngoten. Terus nggih. Terus kula mboten Pak, kula diet nggih. Sajake kan nggih sungkan ngoten. Nggih. Terus kula nggih ayam mawon lek ngoten. Oh, ngoten kula wau nggih ditawani kali panitia. Napa Pak Dalang kopi napa teh? Aku ya omong susu. Nggih kesehatan lho niku pas ya 5 sempurna nggih to. Nggih. Lajeng ngoten ken ngepost malih, Mbak, bibar niki teng griyane Pak Iwan nggih. Pak Iwan niku sinten? Pak Iwan Kancil. Nggih, Pak. Pak Iwan Pundi Kancil. piyayine Pak Iwan Kancil wau? Nggih, matur sembah nuwun. Baru kula Pak kula tak teng panggung nggih selak sungkan kula mengke ngoten. Sik to Mbak engko ae sik ning kene. Dados kula minggahe jam 12 wau mboten napa-napa nggih. Jane sampeyan tak enteni ket jam 7 mau lho, Mbak. Tegese aku pengen silaturahim, pengen setelanku mbanyol apa, lagune apa ngoten niku. nggih. Dina rada bengi le munggah kula rada napa niku kaya ilang dayu otot kula ngoten niku. Ngoten niku. Ning bareng jenengan pun munggah wah tenan Mbak nggih. Jenengan Tulungagunge pundi to, Mbak? Kula ngunut Pak, Tulungagung ngunut. Lho, Kecamatan ngunut karo Pasar Sapi ngendine? Sing diapali kok pas niku. Lah sing viral kan niku. Nggih Bang Jo niku lho puntine kan Bang Jo. Nggih, mboten sampe Pak, lene saking Kilen Pulosari, Kecamatan Ngunut, desane Pulosari niku ngunut sing paling Kilen Pak, mboten sampe pasar. Jenengan desane napa? Pulosari. Pulosari. Oh, alah Pulosari. Kalih sarian puntine? Ya Allah. Lah mosok sak desa ora enek kuburane kaya. Nggih. Mboten sampe Pak, sareane tebih kok. Oh, nggih. Mun to mengke kula Sherlock. Wah iya, nggih. Siap. Mbak Nembang, iki sik ninggal katresnan sik aku pengen kuwi secara langsung iki kaya apa. Langsung ngoten nggih, Pak. Nggih, ngoten niku. Dadi niku mboten berperan sebagai dalang mboten. Kaya sing ditanggapne kaya sing disunatne kula niki. Dadi njaluk dhewe kula nggih ngoten. Nggih. Anu, Pak, Brahma teng pundi, Pak? Brahma anak kula to? Nggih. Endi? Lah nika Brahmane. Bram, ngadeg kok le. Diluk ae. Diluk ngadeg. Niki Iya, calonipun dados santri wonten ing Ngabar niki. Iki lho. Ya Allah gantenge. Pak kula pek angsal, Pak. Pek piye maksude? Nggih kula pek anak. Lek ngepek sak bapake no. Bu, ya Allah. Lho, lek ngene lho, lek nganti bocahe kangen goleki terus piye? Bapak ngono piye jajal? Stop, intermezzo. Budrek aku, Bu. Tak omongi. Wah, iki
sik to. Ada apa istriku? Siap. Dipek sak bapake. Kowe demen to sampean. Maksudnya ngene lho, ben kok kan ra tega bocah sik kelas 6 SD kok. Lek pamane karo Mbak Silvi digoneng Tulungagung. Lek nganti sing ngopeni iki tanggapan terus kok iki. Ngono to. Gek garwane pembalap pisan, ya to. Sing ngopeni sapa kan kudu nilirono. Piye Bram keadaanmu ngono kuwi. Sampean pengen dipek tenan? Enggak Brama kok. Loh, tapi mau cirase sak bapake pisan ngoten nih. Ora bapake ngetutne ngingo ngono lho ngendangi ngono lho ora. Mak teratap lho Bu aku Bu. Iya Dek wis to kono. Kono pek. Ora Mbak, nembang Mbak, aku kangen suarane jenengan coba nggih. Ning dibawani lho ninggal katresnan. Bawane napa bebas manut karo jenengan nggih. Pangkurinoso niku nggih saged. Ayo. Monggo. Pangkurinoso nggih. Nggih, coba kaya apa? Wah, jan contone utawa tanda-tanda lek bintang tamu iki mike mesti kredit-kredit kok. Ayo. Nggih, ngono kuwi. Ayo. Jenengan nggih, Pak. Tak cepet bar iki. Iya. Nggih. Ya, Mbak. Coba. Suarane Mbak. Piyayene ya halus kok ya. Ngene iki ngrungokne suarane Mbak Silvi ning YouTube, terus ade nyetel iki nang nggen lincak ngarep omah jam 12 awan. Delalah kok ya kopine kentel, kopi ireng kae ya to, ngerokok kretek kae, terus apa jajane gedang goreng panas. Bar kuwi tukang kredit teko. Ya Mbak. Dadalah. Sumanding si sehmu Nggih, wah jan Mbak Silvi nembang Pangkurinoso wedang jaene teko. Wah, jan pas iki. Mesti dikekne aku iki mesti nggih. Jenengan pesen to niki wau? Pesen. Nggih, teng warung mriko. Nggih. Kula nggih jenengan pesene, Pak. Napa? Pesene. Purun napa pengen napa? Purun, susu. Susu. Wale ora. Nggih. Saiki blocking ngene, Mbak. Blocking. Sampeyan kokono ya to karo nembang. Ha to, mlaku alon-alon ke arah sini. Nyapa, Mas? Aku sih omong karo sinden kaya Pak, monggo Pak ngono. Nggih, matur nuwun ya Mas ya. Muga-muga jenengan tetep panjang punjur leh lo Jinawi Kertarejo ngono. Ayo nggih sembah nuwun. Kokono Mbak. Saking ngriki. Heeh, alon-alon ning mlakune tek alon-alon wae karo nembang ning kok. Ngeten. Lha kuwi kaya mindring lek kuwi ora. Tek alon-alon seng. Ngono. Heeh. Kaya biasane, heeh. Biasane kula ngeten, Nak. Lah, aja kuwi kaya dioyak kredit lek kuwi ora kecepeten. Ayo. Iya.
ngene iki tok aku ndredeg dhewe nyapa ya. Rumangsane kok arep marani aku ngono modele. Kumat. Ayo aku nyapu to iso ndredeg ayo. Ayo. Ya, Mbak. Yen wasrina hinggal ratri kang sliramu Duh, mati ya. tanah liya Bukesi lek sir pipis ora apa-apa lho. Bu Lurah, Bu Novi, Bu. Kula mengke mboten mantuk teng Solo, kula tak teng dalem jenengan mawon nggih, Bu nggih. Kula teng dalem jenengan, kula mangopeni, mangingoni, kula sego pecel mawon kula suwun. Kula wah mulai teng Solo, Bu. Lah sing ngancani aku ning Solo sapa Bukesi ngawut ae ora. Ngoten niku ora. Iso jantungku kuwi arep ceblok no Mbak nyapa. Ndi jar sujar mulai ceblok jupun lho jantungku jar ayo. Ayo. tak tresnani lahir Duduk. Nimas Pandara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. pripun Kang Mas? Lumaing jagat kureping langit. Ya mung kowe sing bisa ngrengga tumraping sanubari. Nadyan rembulan kae endah. Ndi lho, Pak? Tarep ya kae ya. Terap lho, Pak. Rembulan kae endah, lintang uga gumedhyar. Aku dadi mban ya ora apa-apa. Kula tak nyinden, mbane nyinden. Endahe rembulan lan uga lintang kae sor perbawa kelawan citramu wong ayu. Allah, keren. Ketoprak opret iki to ora? Monggo Ndara Putri Ayu. Ngersakaken menapa Gusti Putri? Unjuk gelas sing apik itu Cah. Yayi Sri Huning, Monggo Gusti Putri. kowe garwaku Yayi Sri Huning yen kae Srigala. Ya Allah, Pak Kodos mboten niku lho jenenge. Mboten napa-napa Gusti Putri. Kula menika pancen nggih wanita Rainaga. Mboten. Nggih. Tetep Ben Ndara napa Gusti kula niku ben krenan atine. Kan pinanggih kalih piyayi cantik kados panjenengan niku teng griya mboten nate ngertos piyayi ayu lho Gusti Putri. kula iki gampang gumun, aja kok wong wedok ayu. Kula ngerti wedhus ayu kula uyak pundi-pundi ngoten niku. Monggo dipunlajengaken Gusti Putri Ndara. Kula tak lenggah malih. Bu Lurah, kula mengke mboten angsal, Bu. Pak kula wedi lho, Pak. Ora santai. Duduk. Oh. Nggih, kula susu ya wedi ya, Mbak. Mas sama aku ora wedi wong aku ya orang beriman kok nggih. Inilah kebutuhan panggung gitu, ben menghibur warga masyarakat teng Gontor. Yen terhibur penggalihe otomatis kan padang to, pikire padang nyambut gaene semangat, yen nyambut gawe semangat otomatis penghasilane rezekine melimpah ruah. Itu tujuan kita untuk masyarakat ing Gontor mriki ngoten niku. Alhamdulillah. Jenengan nggih remen to? Napa? Kula teng mriki. Remen ning aja suwe-suwe. Suwe-suwe iki lho sawangen. Budrek aku Pak Yohan, Pak. Wah, tembunge Tulungagung budrek ayo. Nembang nggih, Pak. Heeh, masa yaine arep nyopet sampean ora ya. Nembang no nggih. Ninggal katresnan ngene, Mbak. Pertama langgam sik, yang kedua engko dijaranke. Nggih. Ya coba kaya apa iki? Asline kaya apa? Nggih. Enggak, ojo iki alusan kok nggih. Monggo nggih, Mbak Silvi Kumalasari. Oke. Yuk.
Kok kaya ngopo wong ayu. Los Mbak Silvi, yo. Hey. Untuk Mbak Silvi Kumalasari luar biasa Sembah nuwun. Sampun. Sampeyan nyuwara ora ngoyo, njoget ya ora ngoyo, modele kaya semu iya semu ora ngono lho. Ning parandene walah tenan sangat menghibur, daya tarik jenengane luar biasa tenan. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki mung limbukan apa nganti gara-gara jenengan mangke? Mungkin namung sampai limbukan Pak, ngapunten. Cilaka. Lah ten napa? Wah, jan wis Ngapunten. ilang otot bayuku. Mengke kula langsung tindak teng Pati. Oh, tindak. Anu napa? Bidal. Bidal, Pak. Oh, teng Pati. Bidal Dadi lek teng awake Pati. dhewe ampun ditindakke. Nggih, ngapunten. Lek pengen sinau basa mangke mang WA kula niki sing bener napa, Pak? Ngoten niku. Parane panggah ngoten niku lho, Bu. Bene Dek ora apa-apa ben seneng atine, sabahagiane. Nggih. Mboten wong niate niki menghibur warga masyarakat kok ya. Nggih, ngoten niku, nggih. Sik, niki kanca-kanca sudah mempersiapkan untuk kehadiran jenenganipun nggarap selindang biru niku pun. Kedek terus mak Niku mboten sing anyar niki lho. kaget. Niku pun garap, kitir semilir pun garap. Nggih. Lamunan pun garap.
Wis, terus Napa apa malih? nek Lestari ya pun garap. Lestari sak album, Pak. Nggih. Nyetel kaset lho Pak lakah keh. Ora, maksudnya jenengan pilih sing endi ngono lho. Nggih. Ngersakne jenengan napa? Jenengan ngersakne napa? Aku to. Nggih. Aku malah bingung dhewe kok. Brama bubuk Bram. Ayo nggih. Gemes lho Pak kula kalih Brahma. Anu, sampean arep apa sampean mumpung Lah nggih petuk? lho, pengin kula ambung ngoten nih angsal napa mboten. Entuk diwakili ora? Diwakili ibuke maksudnya ora ayo. Sampun bukesi wau sampun kula ambung. Nggih. Gilirane Brahma. Heeh. Niki sing putrane jenengan sing 3 mboten nderek. Sing anu Mboten kula tinggal teng omah no. Lah melu kabeh kula kaya brayut malian kok. Ayo. Nggih siji tok niki mergo badhe kula sowanke pondok. Oh ngoten. Nggih, cobiane sik kitir sumilir sik Mbak. Ayo kitir sumilir. Kowe garapane manut kalih kanca-kanca nggih. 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 Sing ngendang niku jenenge Mas Noval. Ning anu niku pun duwe pacar kok niku pun anak. Kabeh pun duwe pacar kabeh niku, bojo pun duwe kabeh nggih. Pacar sampun gadah. Nggih. Jenengan pacar mboten gadah. Mboten, nggih. Bojo kula langsung diteladung kok kula. Ayo. Lah nggih. Nggih. Kitir sumilir nggih, Pak. Kitir sumilir lah ngono nggih, ngoten. Wis muga-muga mangke Mbak enek wayangan melih Duka Panaraga napa pundi terus bintang tamune jenengan melih ngono. Wah, jan. Kanca-kanca men semangat mboten ngantuk lho, Mbak. Saya kula butuhe lakon, Mbak, lakon. Ayo. Lakon. Nggih, insyaallah, Pak. Nggih. Monggo Mas Noval diaturake kitir sumilir luwih dhisik dening Mbak Silvi Kumalasari coba kaya apa. Nggih. Mangga kitir sumilir. Hei. Oh. Pas Pak.